Kuat tanpa sambat, dhuwur tanpa mabur. Kuwi pepeling kang jero maknane. Kuat iku dudu ateges ora tau krasa lara, nanging sanggup nahan lan rima kanthi sabar. Tanpa sambat tegese ora gampang ngeluh marang kahanan, awit sambat sing kakehan mung nambah peteng ing ati. Wong sing kuat sejati iku sing atine tansah nyebut hasbunallah wa ni'mal wakil, Gusti Allah wis cukup dadi penolong. Dhuwur tanpa mabur, maksudnya yen duweni derajat, pangkat utawa kaluwihan aja nganti lali lemah lan asal usule. Aja nganti mabur ning awang-awang kesombongan. Nabi ngendika la yadkhulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dzarratin min kibr. Ora bakal mlebu swarga wong sing ana kesombongan senajan sakwiji zarah. Mula dhuwur kudu tansah andhap asor, luwih akeh sujud tinimbang pamer. Yen urip makmur, aja lali ucap syukur. Rejeki iku titipan, dudu kagungan langgeng. Nalika bondo akeh, usaha lancar, kulawarga tentrem, aja nganti lali ngucap alhamdulillah saka jero ati. Syukur iku ora mung tembung, nanging uga tumindak. Sing diparingi kudu dienggo dalan kebecikan, dudu dalan maksiat. Awit Gusti Allah wis janji, la in syakartum la azidannakum, yen sira padha syukur bakal ingsun tambah nikmate. Lamun sithik ora runtik. Runtik iku cilik ati, sambat lan ngrasa ora cukup. Rejeki sithik dudu tandha ora ditresnani Gusti Allah. Bisa dadi iku cara Gusti ngresiki ati lan nglatih sabar. Wong sing sabar bakal luwih cedhak karo rahmat. Sabar iku dudu pasrah tanpa usaha, nanging tetep ikhtiar karo tawakal. Nama al usri yusra, saben kesulitan mesti ana kemudahan. Lamun akeh aja dumeh. Akeh bondo, akeh pengaruh, aja nganti dumeh sugih banjur nyawang wong liya luwih asor. Aja nganti dumeh pinter banjur rumangsa paling bener. Aja nganti dumeh kuasa banjur ngidak-idak liyan. Urip iku muter kaya roda, dina iki ing dhuwur, sesuk bisa wae ing ngisor. Ngin urip sing berkah kudu sregep ibadah lan sedekah. Berkah iku dudu mung akeh, nanging cukup lan tentrem. Sregep salat, dzikir, maca Quran lan muhasabah saben wengi. Aja mung nalika kepengin, nanging istiqomah saben wektu. Sedekah iku ora gawe melarat, malah nambah berkah. Nabi sampun ngendika, as-shadaqatu la tungkisul ma'al, dekah ora bakal nyuda bondo. Sing metu saka tangan sejatine dadi simpenan ing akhirat. Mula urip iki kudu imbang. Kuat nanging lembut atine, dhuwur nanging andhap asor lakune, makmur nanging tansah syukur, sithik nanging ora sambat, akeh nanging ora dumeh. Lan ing saben napas aja nganti lali nyebut bismillah nalika miwiti lan alhamdulillah nalika ngrampungi. Muga-muga kita sedaya kalebu wong sing uripe ora mung sukses ing donya, nanging uga slamet ing akhirat. Paringono kula urip sing berkah, ati sing tawaduk, tangan sing seneng sedekah, lan laku sing tansah cedhak marang ridhomu. Amin.